Kaum sumbu cupet. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Legi. Tanggal 4 April taun 2020. Kapetik saka Injil Yohanes bab 7 ayat 1 tekan ayat 2, katerusake ayat 10, katerusake ayat 20 tekan ayat 30. Sawetara taun kepungkur nate dadi bahan omongan anane wong-wong sing dijenengi kaum sumbu pendek utawa sumbu cupet. Wong-wong iki katitik saka penganggone ngatonake menawa dheweke banget ing religius. Ananging menawa katitik saka pocapan lan tumindake ora beda karo brandal utawa preman sing seneng nyengsarakake liyan. Awit saka kahanan kaya mengkene iki, wong uga asring nyebut minangka preman berbaju agama. Wong-wong iki padha ngugemi panemu menawa amung keyakinan lan agamane dhewe wae kang paling sampurna marga kawahyokake saka swarga. Sapa sing wani ngutik-utik siap wae kena perkara, malah kepara kagawe sirna. Ora ana lawaning dialog utawa pirembugan, ora ana refleksi utawa panglimbang. Pokoke apa wae kang nyangkut kepercayaane ora kena diutik-utik. Kelompok kaya cecala satemene wis ana wiwit jaman biyen, mligine jaman Gusti Yesus sugeng biyen. Iki pratela ana waosan dina iki. Ing waosan kacaritakake menawa wong-wong Yahudi kang kakarepake yaiku para pemimpin Yahudi, luwih-luwih trepe para imam, para rabi, para ahli Taurat lan wong-wong Parisi padha kepengin nyepeng Gusti Yesus. Wong-wong mau padha tumindak atas nama agama. Karo meneh, wong-wong mau padha duwe kuwasa lan bala. Mula sajak ora ana kang wani lan bisa elik-elik apa meneh nganti menggak kekarepane. Wong-wong cilik wanine amung rasan-rasan, menawa darbi panemu ya disidhem awit ora kepingin kena perkara. Wong-wong mau padha kupiya nyepeng Gusti Yesus, ananging ora ana siji-sijia sing bisa nggepok panjenengane. Mengkono pelapurane Santo Yohanes Pangripta Injil. Alasane wong-wong iki yaiku menawa Gusti Yesus mujudake wong kang banget mbebayani. Gusti Yesus kaanggep mbebayani amarga wis kumawani nyelatu lan ngritik wong-wong iki sacara blak-blakan. Wong-wong iki ora gelem kakritik marga rumangsa paling bener, paling sampurna, kepara minangka panjaga lestarining paugeran Taurat kang sampurna. Ing kahanan iki mripat atine kesaput drengki. Wis ora katon meneh kabecikan-kabecikan dalem Gusti, luwih-luwih kang arupa pangeram-eram. Wis ora kepikir meneh piwulang-piwulang uga pamrayoga becik dalem Gusti. Kang ana pikirane yaiku amung kepriye anggone bisa nyandhek tumindake Gusti Yesus. Para tresna pelem kinasih, ibu bebayanine manungsa sumbu cupet luwih-luwih menawa dumadi ana para panggedhe agama lan negara. Manungsa dadi gampang kesinggung, kecocok atine lan muntab alias bersumbu pendek, rikala rumangsa paling bener lan paling becik, dene ing perangan liya ora gelem buka ati marang kabecikan kang ana ing wong liya. Manungsa dadi gampang kesinggung, kecocok atine lan muntab alias bersumbu pendek marga ora gelem mangerti menawa Gusti rawuh ing pepadane. Sinau saka waosan dina iki, awake dhewe tinimbalan kanggo nyumurupi Gusti kang rawuh ing pepadha saengga bisa reroyongan lan tumindak becik. Suwawi sampe munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah mawelas mugi kaapunten kawula ingkang gampil kecocok manah sarta gampil muntab margi kirang migatosaken rawuh paduka ing diri pribadi ugi ing diri sesami. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.